kon ndi? Oh nek arek Sampeyan nggawa apa? Oh mantel. Lho, lha apa sampeyan ngiyup? Lho lah, mantelmu tak wis golek Kang yo. Lho, saiki gunane mantel apa? Oh tekan kudanan. Lho, lah iya, justru sing gak kudanan sampeyan gawe ya enak. Nah, ora golek lek teles sudane tuwur ya. Lah mantel teles. Lah. Lho, lah yo sampeyan gawe sampeyan sing gak kudanan, Cak. Ngawur engko lek apa jenenge tak gawe mantel ku teles. Terus garing geber to, enggak yo gak tayuman. Ngawur panase ora enek panas iki mendung udan terus bendino iki. Lah iya, Cak, iki lho sampe geber tok gak ngarah tayuman. Oh, ya tayuman, kok ngene tayuman nek. Saiki gunane mantel apa? Ya lek udan cekak kudanan. Lho lah iya, Cak, saiki sampeyan gak kudanan sampeyan gawe. Engko lek teles piye? Kandhane ngeyel kok arek iki. Terus yo kan geber. Ngawur. Iki teles lho, mamel, teles tayuman iki. Lah iya garing geber tok to, Cak, sik Tak penak. geber bendino udan. Lah Lho. kok teles mantelku. Iki gak ngarah, Cak. Masa sampeyan geber gak ngarah tayuman. Aku cek ngene tayuman nek mangane aku rawani udan terus. Saiki gunane apa iki? Mantel iki? Ya lek udan tiga udan digawe. Lah iya iki sampeyan gawe sik enak, sik gak kudanan. Lek teles piye? Kandhane lek teles. Lek kalian garing geber. Wah, sumpah to wong sumpah.